aja sumrang durna gugong citring janji luwe-luwe kang kaya kok tansah lumeksa marang budi rahayu Siwi sirat mojo kang kinarya kekuatanipun ibu nggih sentosane pambeganira kang kepingin bupati kajatening urip kang pranyata mengko tundane bisa nyengguh marang kamulyaning bebrayan pun ibu pitaya lamun sira kaki bisa putus marang pakaryanira. Wah, Prabu Kunti sing tak jaluk mung pangestumu supaya lakune putramu Bratasira kasiring karya aja abot dulu budale putramu. Ya nggih wong bagus pun ibu wis mapanake kapitayan marang kuasane juang agung setya budya pangekese tur angkara pantredhawipun ibu nggih aja pisan-pisan kongsi mangro tinggal marang pitutuhe gurumu Resi Drona apa niku kinarya marga kasembatan setiamu kula. Wah ayo Prabu Kunti ngestake kang ati prawu kakangmu kanggo alam den becik besok kang gemo paris paris kang
salami mengawasi eling lukitaning alam prasasat amung sakedhaning pandulu sang brotos nenggeruwet pat kang prayata lumpatan sakyajana toe mangkon kandhek lampahe wis prateng sukuning arga Candramuka yo nyak wana geng upacara ndi durunge kayu gong susuhe angin Indriyaksa sara ngaruta pawana bana margana kandhane getih satriya bisa nyeger marang awak-awak ora lakal iwak kecemplung mangsa bisa wal aja kali-kali lakuku aku maku pati durunge kayugung susengenku wong dleming ing kena ana sing kok goleki sing ana mung buron wono Kakang aja ndadak kesuwene gak dadi pemangsan wah kaki maju Bratasena ora bakal
Sesinggon pengawak raseksa kuwi mau. Wah, pukul Pakro Bayu Darbi pakaryan kang kepiye. Sumurupa ger satemene kang ngobake jagat iku karana pambudi lan tekad kang wis kumala. Pangan tepi setya kang wis ora kauraning warsa. Anggone hidup marang Guru Resi Drona pamrih ngupati kayugung susuing angin kang yektine iku pasemon tumrap gegayune kalono panganggel lan pasumarahira marang Gusti kang akaya loka jagat ya padhang tetrawangan pindha kencana simanging mulungger terusno panggudi dayaniro aja kongsi mandhet luwih tumulih. Wah Bayu bapakku mimpi kasantosan lan pangantepan tepi Bratasira nampa pangandikane Paduka Yen minangka tangerang lakune kang wis mratandani lamun pangidepi wis tandingsir marang kajating nijuang manon ansawal pamuling sukma sinuk moyo winarsa ing asapi layak tingalu kula putra Gungger Bratasena padang tetrawangan Kyasira sang Kuswana bijaniring Sukalya ing kono sira bakal antuk marga tumrap gegayuwanira.
mulih sumerante walgi bolmonyon-monyon nggih. Putraku nggih Bratasena. Tak sawang pakaryan kang sepisan sila wis kasil kasembatan. Wah, iya. Bapak Guru Durna. Aku jaluk dawuhmu supaya sing tak kaya papakan sampurnaning urip enggal tak kaweruhi. Oh iya ya nggih. Mula wektu dina iki maragake ibu dalem menyang segara Minangkalbu. Ing kono papan dununge sampurnaning urip Kang Suropati kaya wujud tirta pawita suci. Wah, iya aku njaluk donga pangestumu. Kailan aku budal dina iki gobowo. Putraku Bratasena lakunira kepayungan sih lan tinuntur pangestunipun Bapak nggih. Hayu rahayu salaku nggih. Sayung gongkoro Kapani romo pahat mapet Solewer kaca sewu mekto Kodi mandi kok dhisik aja kesuruhan nggon ngulung aku. Wah, Kakang Anoman kepiye? Ora ana jamak lumrahe manungsa bisa urip ana ing tengahing segara. Siati bisa tumeka ing pati. Kakang Anoman margake sumikira. Wah, aja ngaling-aling kang dadi lakuku. Mung pangestumu wae. Wah, Didi. Mari iki.
ing watu karang jwedel anggeter yasi sang Bratasena sapandiwat kang katon namung segara ngilak-ilak dene sing rasa tampilane ya den santosake ngadeg jegrek wadana tumong akasa supaya mancat pertiwi kang gumaning tes nuhun dawe sang Gyanjur madyaning samudra
Ayo, rahayu sapatan Rongger Brotosena. Wah, aku mapan oleh kendi. Sira wektu dina iki mapan oleh dasare samudra bareng kelawan ulun. Wah, aku apa wis tumeka pati. Para gage pas padak Rongger Brotosena. Sulit kuwi sapa kabeh kukrana sih panguasane pangeran ingkang nyipta jagat lan ingkang paring urip marang jeneng kita. Aku Bupati Tirta Pawitra Suci Margage manjing ning Garba Ulun ing kono sasana banyu panguripan. Wah, ngoyo-ngoyo tetep mung sakirane Bratasena piye carane nggonku bisa lumebu Ger Bratasena pagine jeneng sira ora ngandel kamangka saknyatane wektu dina iki sira urip ana sajroning banyu. Wah, sulit ayem angayomi tanane mung jenjem nikmat mupangat. Wah, kowe kuwi jatine sapa? Ger ulun aran Ruci Bathara sumurba kaki siot satemene wis mapan ing alam kelanggengan saka sih keparinging pangeran diwenangake nyinguk marang wadine urip kang den arani sangkan paraning dumadi. Sira saiki wis nggayuh sampurna tumrap uripira kang tundhaning mungguh marang tata raharjaning jagat lan ngerteni marang darmanira kang sayekti. Yektine kumara satemene mung Gusti kang mreksa. Wah, aku tak papan kala kene wae pukulun Ger Bratasena durung wancine mengko ana kala mangsane kula enggal-enggal waro sapet jagong lawan ulun.
kaki sembah pangabekti kula dumateng paduka sang warting jagat Jaya kaki samengko satemene antarane Bratasena lan jenengan Mustan Gigang Saripta nadyan tetasan Pinarasasra kula njenengan para kaki Bratasena sejatine ulun kula wektu dinaki enggal munggawane dhisik tutupno darmanira kang sayekti kaki